megol karo dinganu lho iki mau. Nggih, Nya. Kertas tok. Lah ya, Ya wis le ra apa-apa util. Wis. Ra apa-apa cethila wis ra apa-apa. Wis rasa dipikir ra apa. Hah? Wader. Ya wis ra apa-apa wader. Iso ngulawuh. Kayak ikhlas ora? Tedas ora iki lho maksude iki. Tedas kok tak kremuse nganggo. Ya. Iyalah, kowe yo ngelingeki to wadere. Ha iya. Wes. Iki ya pamundutane pas entek iki. Heeh. Tapi gong ae wis biasane bae to. Ya wis dicukupke sik le. Kegojekan iki ya wis jam pira to iki? Wis setengah 3. Lakone isih dawa ya. Isih dawa iki. Isih. Dhewe iki isih apa jeneng kok gajahe barang metu engko. Jaranan barang iki engko. Kok apa? Heeh. Kono munyuk-munyuke ya udah metu engko. Tenan ora, Truk? Tenan kok. Ade iki isih nderekke apa jenenge pendhita nom lho, Gong. Heeh apa? Iya no iki mau bareng karo bapak jare ana pendhita nom. Berarti nganu iki bendera anyar iki. Ya wis kaya ngono, ya iso disebut kaya ngono kuwi lah. Sapa Truk jenenge, Truk? Begawan Madu Kesmo. Madu Kesmo lak pabre. Dagel ta kowe? Madu Gondo, awetan kono kan. Sapa jenenge? Alah, Madu Bronto, Begawan Madu Bronto. Wah apa? Anyar kuwi. Anyar. Ya saiki gak isih bawa aku selak kepo aku urung nilai aku mau. Ayo sayo Gong tak. Arep nganggo apa iki lho sebo? Manut kowe aku. Arep nganggo jeneng. Nganggo kae. Oh iya. Jeneng ya ning nang nganti langit. Alon toto lenggahiro
risang marta tameng tasih misuda andana raras ilahing bunga sing tanpa upama dene nggonku mangasrama ana pretapan ring empute iki malah wis nampa siswa mara kepara wis tak rengkuh kadang taruna Yai Sumitra inggih sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dene paduka kersa nampi pasuwitan lan anggen kula badhe napak padha guru perwita dhateng paduka Hyang Adi Premban. Inggih. Kula nggih matur nuwun. Dene semasa anak-anak kula wonten mriki nggih pun direngkuh dados kaluwarga. Ya Kyai Semar. Malah aku ingkang matur nuwun krana Kyai Semar iku bebasan pusaka bisa kandha, jimat bisa ngucap. Pun. Kula nggih mung derajate ngaceplik kok Bremban. Ndara Sumitra. Mboten nyono nggih malah wonten mriki sami wilujeng to Gus. Pangestune Kyai Semar slamet suwan kono pertapan. Kyai Sumitra sumangga pengawak Bajra Bayana wigati apa? Dene kraya-raya prapta ing pertapan Ngringin Putih bebasan teken janggut syukur Jogja sira lakoni nilar kasatriyan mung marani wana pringga kang yekti caketing bebaya Yai Sumitra Dosa Ngadi Premban kekilapan menapa dhateng greget os ing manah kula sedyaning manah kula sepisan badhe nglebur napak padha Sang Maha wiku keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni. Syukur yen to kersa ngubering ngelmi ingkang damel pajaring manah dene ingkang kaping kalih. Kula badhe nyara widhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Abimanyu. Menika Premban keparenga paduka paring sabda tama ilahing astunama sidam Yai Sumitra yen bab murcane kadang muredaya Raden Abimanyu aku durung bisa paring katrangan krana iku isih kasasaban ron salomba lan bab nggonira bakal suwita marang aku iku apa ora luput ciptamu merga lamun sira mamre aji jaya kawijayan kuleting kulit atos sing balung para pandhitaning praja tak kira ya wis ora kurang ingkang padha limpat budine putus kawruhe. Beda karo aku Begawan Madu Branta iki mung pendhita gunung sing ngertine mung mantun gagah. Lan bebedak satuwana Yai Sumitra. Penemban bebasan kedung jero kenging jinajakan nanging lepasing budi para sarjana sujaning budi ingkang saged anjajaki nggih namung sesamining sujana penemban. Sorote pandam sumula amadangi pasareyan ngenangi wadana ramu-ramu kalingan hangrangan sang tiap manangkung sumungkam guling sang kakung rarapo baboe maneman peraten dek branto kulup tada runti Yai Sumitra nyoto pratitis nanging kaya durung titi wancinipun kakang medharake ngelmu marang sira Yai prayogane
Kyai Sumitra saiki sawetara mapan dhisik ana pungkuran. Kyai Semar lan anak-anakmu uga mangkono. Sawetara padha mapan ing pungkuran merga iki sajake bakal ana lakon ingkang wigati. Nggih, matur sembah nuwun Premban. Lan sendika ngestoaken dawuh Premban. Nggih. Nggih. Ngestoaken dawuh Premban. Ayo tole. Iki Premban Begawan Madubranta bakal ana wigati. Ayo. Sawetara awake dhewe padha mapan ana mburi dhisik. Ambak sang Maramarta dumadita kang wis limpat parama widyang sanyata lagi wae aku nedya manjing sanggar pelanggatan pertapanku kok kerawan wujuding cahya biru maya-maya sumunar mawa Prabowo panjenengan menika sinten aja sira tambuh marang ulun krana beja-bejane titah ora kaya pendhita ingkang peparab Begawan Madubranta. Dasare jeneng kita nglakoni semedi tarak brata, katitik katun sumunar tejamu nyada lanang. Sumeblak jagatmu kaya ngawe-awe tekaning kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat. Kepengin manuk mono jagatmu iki lan kepengin sasana ing singasana adi jiwa ragamu. Sang Resi wangakno wiwara tamanmu ulun bakal sajiwa momong marang jiwa lan ragane pandhita ringin putih ya Begawan Madubranta.
nguyak wahyu nganti keplantrang tekan kene sajae iki mapan ning pertapan ana pendhita muda tur bagus. Sapa sing dadi peparapmu, Pendhita? Inggih, Raden. Ingkang kula kangge mangasuma menika pertapan Ngringin Putih. Dene peparap kula Begawan Madu Bronto. Lajeng panjenengan menika sinten, Raden? Yen kowe pancen pendhita kesdik kudune wis ngerti marang aku, mergane aku iki bocah sing kondang. Putra nata ing Ndwarawati kekasihku Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka. Panjenengan menika Raden Samba Wisnubrata putra Ndwarawati. Ya, Begawan Madubranta. Nganti keplantrang tekan kene aku nguyak beburonku ya kuwi wujuding wahyuning ratu. Mongko tak sawangte jamu manter genah yen wahyu saiki mampana ning Anggam. Ayo. Saiki wahyu tak jaluk. Duh Raden. Lajeng anggen kula badhe nyaosaken kados pundi. Krana kula mboten rumaos kecondhoan wahyu. Kakehan wuwus ora gelem nglungke wahyu apa kudu tak rada parepeksa kowe Madubranta. Duh Raden, kula mboten badhe ngajab pasulayan nanging kowe iki pendhita isih nom. Ayo nyata perwira golek papan sing jembar tak todhi sing dadi kadigdayanmu. Kakang Samba mlayu-mlayu mau jebul nguyak wahyu. Jebul nguyak wahyu sing mapan ana ing pertapan kono tak paranane. Pendhetane kowe sapa? Begawan Madubranta sing dadi peparap. Wah, lah kurang ajar. Kowe jupuk wahyuku kowe. Kayo gelem tak jaluk apa ora? Ora gelem ngulungke tak nggo gatheng sirahmu kowe. Waduh. Sekawit kula bombong awit uninga nyatanipun paduka anak Mas Gesah menika jebul tapa nggayu wahyu. Syukur Nger lajeng menawa pikantuk damel. Iki Nger kados pundi anggenipun mangun tapa? Inggih.
Paman Setyaki saha Siwa Udawa. Kula sampun mangun tapa estunipun kula sampun kecondhoan wahyuning ratu nanging wahyu oncat. Lajeng mapana ning angganipun pendhita muda nami Begawan Madubranta nanging jebul pendhita menika sekti sanget kula boten saged ngrebat wahyu Paman Setyaki. Kula nyuwun pangayoman Paman. Aduh nggih. Prayogi monggo kundur kemawon. Lelampar menika dipun aturaken wonten ngersanipun Ingkang Rama inggih Koko Prabu Kresna. Nadyan bebasan sampun kekalangan Malaya jajah desa Milangkori jalak paningal parandini dereng saged kepanggih yuga kula pun Abimanyu Arjuna sak dalan-dalan kowe nangis nganti kaya tangkis dadal tetes ngluhmu mongko sayektine Dimas Arjuna uga luput lepat kula ayo to Abimanyu nalika semono mbok dukani senadyan nalika iku nggonmu ndukani mung kanggo srana mecut rasane Abimanyu supaya gemregah ning rembugmu sugal to iya apa ora wah jlamprong nyengeni anak bocah kuwi kena nanging aja nganti kesenggol rasane kaya Abimanyu kuwi mbok menawa mutung mergo lehmu ngandhani karo nyengeni bareng lunga terus ketun. Inggih, kula rumaos getun Koko Prabu. Mbok inggih kagunganipun kaca paesan menika dipun pirsani. Wonten pundi donganipun anak kula Angka Wijaya? Aku ya wis kaca paesan nanging sing ana mung peteng. Ayo iki sing jenenge kaca pengilon iki ya terkadang sok buwet. Merga iki ya wis suwe banget ora tak lap. Mbok ampun gegojekan to Koko Prabu. Wong kula menika nembe susah saestu. Lho, tegese iki kaca paesanku ya sok kemendungan. Karone yen kaca paesan bisa nuduhake mengko ndak ora padha mbudidaya. Nanging Nyai percaya wae, Abimanyu kae bocah sing kulina prihatin. Dadi umpama lunga mestine lungane ngudi ngelmu lan gayuh kanugrahan. Wis to, titerono wae. Ingsun samba gajeke sira mau tak pecut rembug banjur sira trima lunga sajake krasa. Banjur ngedegake kita apa? Iki teka-teka kok banjur nangis ngopo? Inggih Rama, kula mangun tapa gayuh wayuning ratu sampun saged kasembadan
kecondhaan wahyu nanging boten nginten jebul wahyu oncat. Wahyu oncat saking Kang Putra Samba malah samenika wahyu mapan wonten ing angganipun pendhita ingkang nami Begawan Madubronto. Rama nuwun pangayoman. Rama nuwun pangayoman. Nggih, Prabu. Pendhita nom menika sekti sanget. Saestu sekti sanget. Weh, lah dalah Arjuna Werkudara ayo melu pun Kakang tak buktekke kaya ngapa pendhita nom kuwi mau. Goncang kancing langit kelap-kelap ngerenjang resang mawe gandrung mapane ana ringin putih yen ngono sliramu ingkang peparab Begawan Madubronto inggih kasinggihan paduka menika nalindra ya ingsun Prabu Kresna Nata Dwarawati Kyai ringin putih kowe ngrebut wahyu cakraning Receka anakku Samba ya duh sinuwun Sang Sutya Ningrat kula menika mboten ngrebat nanging wahyu menika mapan kedah nindingi dhateng gesangipun titah mbok menawi wahyu kala wau sampun saged nyumurupi dhateng gesang kula ingkang tansah kula udhahaken dhateng margining kautaman pramila nuwun sewu kula mboten niat ngikara dhateng ingkang putra Raden Samba nanging upami paduka ingkang pinangka sudarmanipun Raden Samba menawi rumaos kuciwa penggalipun saestu kula nyuwun pangapunten lan umpami paduka badhe duka badhe paring pidana kula wontenipun inggih namung pasrah semarah dhateng paduka Begawan Madubronto rumangsamu mbok anggap enteng ya kowe ngerti to ingsun rawuh ning pertapanmu iki nganti mantasaning para satriya ya kuwi Yai Sira Nyai Arjuna monggo yen nganti adhiku Werkudara nesu yen mung bakal ngrusak pertapanmu iki ora nganggo suwe nanging sumurwa apa dikira Kresna bakal mentala karo kowe apa dikira aku bakal tega mateni karo kowe merga yen nganti aku tegel marang kowe bakal sinurak ing jagat ing atas Nata Dwarawati iki jajaring wong tuwa kok bakal mentala marang jajaring anak lanang mongko kowe kuwi jane didama-dama digekudang dening para pepundhen digadang-gadang dening para kawula supaya bisa dadi satriya bebeteng ing jagat nanging kowe lunga wae kok dadak amping-amping etok-etok madeg pendhita ana ing ringin putih ayo coba wangsulana kowe kok lunga wae dadak amping-amping dadi pendhita ing pertapan ringin putih kene lan dadak nganggo jeneng Begawan Madubronto ayo gage wangsulana anakku Abimanyu
gesit nganti gawe bingung. Lunga jebul topo nggayu kanugrahan wahyu. Apa wis kasembadan ngger Abimanyu inggih. Sedaya inggih awit saking dawuhipun Kanjeng Rama. Pangestunipun Kanjeng Rama sampun Rama. Kula sampun pikantuk wahyu cakraningrat. Wahyuning Ratu Sukurya ngger. Pun Rama melu bombong iki Sumitra uga malah ana kene. Punakawan ya neng kene inggih Rama. Derek ngrencangi Kang Mas Abimanyu. Inggih. Dadi cantrike Begawan Madubranta. Sapa Truk? Sapa Truk? Wah nah. Sinuwun Prabu Ndrawati ngono karo Raden Werudara Arjuna Ndara Werudara. Dong apa rene iki? Dok golek duit apa ya, Truk ya? Ya ora. Guna wis anu kuwi lho. Mbok didelek. Kae jeriteng apa ya, Truk ya? Lah iya. Ora seru-seru gong kampleng lho iku, Gong. Kok do tekan kene ngopo to, Truk, jane iki? Mbok disawangke lho. Pendhitane sing tok tutke iki mau dadi sapa? Lho, kok ana Raden Abimanyu bareng? Lah ya kuwi sing dadi pendhita kuwi. Saiki iso malik-malik. Iso saiki. Wis ketok wis ajar trik sulap barang kae. Ora ngono kuwi, Truk, ora. Nek krungu dijemparing cengele mah. Masalahe Ndara Janaka kae nek kon jemparing pinterna. Wah, banjirut garing jan pekok menanok kae kok. Bener, delok. Waduh. Keteleke kae kon diwenehi gembok apa kepiye to kae iki? Seru banget ya, Truk. Wis ora apa-apa. Kok lak sejilit meneh dikamplengi Ndara Werkudara. Nengke wae. Nek bali rene meneh lak tenan Gong ora ngapusi aku, Gong. Nang ketoke kok ora bali rene. Lah ngapa iki? Lho, lha kowe iki merono to? Lah aku ki mung mubeng kok. Golek sensasi aku ki nganti. Aku butuh sensasi baru. Lho iki lagi wigati lagi kangen-kangenan ki lho. Iku ora sok liwat to, Kang. Ayo jenenge wong ngarep ya ben ora tegang-tegang banget ngono ki lho. Ha justru nek wis tegang ngono wis kepenu banget lho kowe. Iki jane do omongan tekan ngendi to iki? Ayo wis meneng wae. Mendho diteruske kae lho. Mergane yo arep kawane kon salin. Mbok metu wae apa ya, Truk yo? Lah aku wis ngene iki, Gong. Aku wis salin iki, Gong. Ora ya wis kowe ora usah metu po, men aku wae sing metu. Aku biasane metu iki. Wis meneng wae, Truk, iki, Truk. Arep ngendi? Ayo, kowe arep ngendi kowe? Mbok Kang Gareng kowe iki mbok ora sok ngisruhi wong lagi wigati to kowe iki. Aku ki pengen golek sensasi meneh iki arep liwat meneh aku ki. Kowe meneng ngene kene mbangane tak rangkeng kowe. Wis meneng wae, do meneng. Do meneng lho. Iya, Gong, wis meneng iki aku. Wis ngantuk aku, Gong. Tak tinggal turu sik apa ya, Gong? Ayo meneng wae sik nang ngono kuwi meneng. Kang Gareng kuwi. Ora salin sik, mengko sik metu. Reng, bela reng, malah raup. Reng, apa ya iki? Kok ki sik metu rasa salin sik. Akan kowe sing metu kok. Alah nanggung kowe kok karis dilit lho. Karis dilit iki lakone iki. Meneng kok kuwi kon sida kon meneng apa ora iki? Ya tak meneng aku. Syukur yen ngono. Syukur jare, Truk. Kowe ki meneng. Kowe ki meneng to, Gong? Tak jahit lambemu lumayan kowe. Syukur yen ngono tegese anak Janaka padha gedhe prihatine. Koko Prabu. Piye, Mas Janaka? Kakang Semar. Kula. Anakmu kae mbok dibelah kabeh. Mudar tenan aku, Truk, iki, Truk. Wis aku tak salin wae tak ra metu wae aku tak turu wae. Mulih aku arepan. Suhu pekok kowe Gong yen. Wis ono. Delik parani rene. Koko Prabu piye? Menika Abimanyu malah sampun pikantuk kanugrahan wahyuning ratu. Ya, pun Kakang nyarep wis paring pangandikan to. Wah, aku melu seneng. Nanging Kresna kakangku, anane lelakon iki sumba anakmu mesti kagol. Wis
sebab Samba bapakne sing ngendhake kamurkane. Dadi Begawan Madubronto kae adimu Abimanyu inggih. Nanging kawit wahyu menika mapan wonten angga kula, nanging sapunika ngalih wonten Dimas Abimanyu. Kuwi kabeh merga sekala putmu dhewe. Pun Rama wis wis paring pangandikan to. Wis paring dawuh yen to aja nganti darbe watak umuk sesungaran. Nanging piye? Kowe lagi kedunungan wahyu sedhela wae wis umuk. Wis sapa sira sapa ingsun. Mula ya ora mokal yen wahyu banjur uncat. Banjur mapan ana Abimanyu merga kae bocah gedhe priyatine. Gedhe tapa bratane nanging Samba. Gandeng sira ya wis masing sampun minangka wong tapa bratamu kabeh ya mesti ana undhu-undhuane. Nadyan putraku Samba ora bisa kedunungan wahyu ning ratu, nanging besok Samba uga bakal kadunungan wahyu ning patih. Raden Samba rumaos kagol penggalihe kodheng sutaning galih kagol kagelan tapi laur kisah malih menjang timbul menawi wonten lampahan Samba Ratu. Tak perjurite para Kurawa kae padha ora nrimake yen wahyu sing entuk ya kuwi anakku Abimanyu undurna ya Werkudara ya. Werkudara Kartamarma wah jaluk wahyu cakraning ratnya cakraning ratampan. Lampahan wahyu cakraning rat pun purna sing disuwun saged ambabar kanugrahan agung utaminipun dhateng warga ing sampangan mantu mriki
Mugi tansah jinangkung binerkan dening Gusti. Sedaya warga tansah pinaringan kabagas warasan. Lumintur rezekinipun ayem tata titi tentrem. Nah. Bagong apa? Wis rampung po iki. Wis ya wis medhun. Mugi-mugi pinaringan kabagas warasan lumintur rezekinipun ayem tata titi tentrem. Ndara rahayu, rahayu, rahayu. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.